Sartono. Nggih, dalem. Piye? Pripun? Dalu menika sowan wonten pok-pokan. Iki awal mulane Pak Nardi utawa Pak Ngganong buka usaha. Oh nggih. Wo treke malih aku nek kapan kene bengi-bengi treke iki pomo digo mulih kabeh ora suwedeng. Nah, ning kene iki ra sedeng nggih parkir. Sirkuit tak jaluk tak go mulih sitok kok ora penak. Kok penak menjaluk. Pok-pokan niku napa ta? Pok-pokan iki enggak enek liyane lho ya, pok-pokan lho ya. Dadi Pok-pokan. ora enek kata-kata ngarepe ora enek. Dadi pok-pokan kuwi nggih ngepok tebu dimuat wonten ing armada. Oh, alah. Dadi sesuk Munggahne tebu ngono. ya, untuk pengrawit malam hari ini patut berbahagia. Sesuk mulih nggawa gandengan siji-siji. Heh? Ning pokok digawa lho, ora oleh ditumpaki, digawa, digotong dhewe pokoke. Oh ya ndak. Rumah saku. Pokok terima kasih Pak Ganong juga. Nggih, matur nuwun. Mbok kasih muga-muga ndang diparingi seger waras ya, Nduk. Amin, Didongake. amin. Nggih. Lagune Laring Gunung ya, tetep digawe versi nyongo ya. Iki gamelan nyel mawon mengke pemusike ben rokokan sik. Heeh. Aja digabung ya enggak sik. Iki Pak Nardi menika piantun remenane tembang lawas. Agus kadung siap keyboard wis kudu dipijet aja. Coba grambyang nyongo Mas Deni. Nah. Lho kuwi lagune jenengan. Kuwi laguku dhewe ta. Beh. Wis golek ana dhewe mbuh aku wis meneng aku. Kowe aja marahi lho ya. Kok Ya Den, anu titik kan Den. merusak imajinasiku. Mboten. Menika dipingkiske buat kanca-kanca panitia sing wirawiri nata parkir ya nata pagelaran bengi iki juga para kanca-kanca supir-supir UD Jaya Mulya. Yo, buka celuk mau Cah Ayu. Pancen aku ya sok ngrusak kowe. Nyatane sampean ya saurarane awale rusak. Rusak ki apa to? Rusak ki. Rusak ki. Ayo, sapa sing muni turu? Ayo. Mas aku. Nah, rusak didandani dadi apik. Laring gunung ki pancen ya aku roh ya sik agi mau bengi digarape. Khusus buat Pak Ngano. Nggih. Ya.
Gus melu oleh iki. Masa-masa penyesuaian. Agus ya. Op. Lo, lari. Putri Sartono. Jadi pokok bengi iki sampe nembang iki iso apik. Sesuk isuk bayar aku PN kabeh. Lha. Fred. Ndre bojone kok arepe. Terus ke. Wis entek sing diwehne apa? Loh, aku karo Pak Nardi wis kencan dari dulu. Pendak wayangan iki seminggu saurunge karo Pak Nardi mesti dipoki. Dadi sesuk isuk malah bayaramu iso tak pek. Lah walik kok ya. Piye to? Yo. Yakin si nembangi lak putri.